Manggala Putra. Sapa kuwi? Sapa kuwi? Mijil saking sasana busana lomawat wonten papan pagelaran Jawila punika candrane perkadang putra kang anindya turangga Dampiak Jinandra kadya sela prakiti sela kang aran watu prakiti kang aran sepet kang katingal merampung cahyane Manggala Putra Jaya ing Nuswantara. Awas, jos. Aja lali karo seni jaranane Manggala Putra iku kang dadi asmane saking dusun Klitik padepokane Desa Gemenggeng Pacek Kecamatan Aja lali karo pimpinane Bapa Nyamiyanto iku kang dadi asmane lestarane marang seni jaranane Manggala Putra. Ger bocah bagus prayogane sing ati-ati yo Ger. Hoi. Nyuwun kawigatosanipun kagem bola-bola bakul ingkang wonten salebetipun area nggih nyuwun sewu menawi melampah utawi liwat pun liwati depan kamera nyuwun sewu nggih diusahakan jangan berjalan di depan kamera nyuwun kawigatosanipun matur sembah nuwun. Loh, weh dah. Manggala Putra. Cek maut wengi. Kok ya cek eling.
Kira bocah bagus. Hai. Katingal sigera terbina solain perkatan putra. Gagat prakoso Cinandra saking Mandrawa Pemindo. Ora tegas bapak balune pandi sisaning Gurindo. Hamrasuk busana kaprajuritan paling balapyar candrane. Cinandra saking Mandrawa Pemindo kadya lintang Bima Sakti. Lho. Manggala putra. Awas. Ya, ngalor, kidul. Tangane. Ya. Balik ning jaman kawah. Rikala semanten mlebet wontenipun sajroning wana Gunung Kendheng kebegal dening panguwasa Gunung Kendheng Prabu Celek Sendhi. Lah, sapa iki? Wah.
ora delomok tenan. Prabu Celeng Srendi. Sutresna budaya kakung dalah putri tansah satu dan kinurmatan ingkang tansah kita mulyakaken punika para kadang putra 6 cacahipun ingkang ganithih turangga ugi Celeng Srendi sakembaran atur panglipur minangka pasugatan ingkang angka kalih saking Manggala Putra anggambaraken perang tandingipun perjurit Bantarangin ing sakmenika winastan dening Panaraga. Perjuritipun Prabu Klana Sewandana rikala semanten 144 cacahipun kang ganithih turangga. Menika sejarah ora kena ditambahi ora kena dikurangi. Perang tanding melawan Prabu Celeng Srendi ingkang rikala semanten ugi nandhang kasmaran. Badhe mboyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sanggolangit hingga antawisipun menika kedadosan perang Bandawalapati. Nyeritane sejarah ngene iki yo nganggo sinau barang. Sujune kok jek eling. Saking Manggala Putra VPR Pro ngaturaken sugeng siang, sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos panipunaning pagelaran wasana. Para tamtama waraga Manggala Putra lumaksana Paris. Siap! Napa to, Mbak? Napa? Ya karek MC-ne to siaga ora iki karek MC-ne kok iso geger iki lho. Lho, lapo? Boyok ae sing disambakno ngono andekno kok ramen lho. Benakno sik, mapan sik sing penak. Ya, dilemesne ke awake. Ya. Siap siagane urung kok. Siap, ayo dicekel dhisik pecute. Ya. Ayo ndang posisi pasang. Nah. Biasa ora usah dimanis-manisne alah. Ya. Siap. Kok sik ta? Sabar sik kok ya. Diongkek dhisik. Siaga! Nadia Eliana Cindy Antika Icokor kunjung pabrik erung dibangun. Nadia Eliana Cindy Antika luar biasa. Manggala lho ki.
Lurah, monggo katuran pinara. Medale mriki. Aturaken Sugeng rawuh. Matur nuwun rawuhipun. Dumateng Bulurah ingkang tansah kinurmatan. Ngaturaken agunging panuwun tanpa pepindhan katur kagem Bapak tim keamanan saking jajaran Polsek ugi Koramil Kecamatan Tanjung Anom ingkang tansah kita mulyakaken. Ya iyo kowe kok malih ngono. Dudu sana dudu kadang yen mati aku melu kelan kaya abang sumrawang gawe bimbang apa gelem takjak urip bebarengan vokal cewek wong gunung ngenang-enang aku saguh mbok jak bareng matur nadyan sira wis dadi prawan tuwa aku saguh macul nandur telo wong gunung ngenang-enang aku saguh mbok jak bareng matur nadyan sira wis dadi prawan tuwa aku saguh macul nandur telo Panggala Putra kula malih nggih Kang Mas Sabon Citra kula benjang pun ngantos disia-sia
Dereng Jawi ramene pasewakan aku.